Guduk ngerti ora cepet ke. Laudan. Omahku ya adoh. Orang nganggo. Orang nganggo pambak ya? Orang nganggo. Oke. Wah, pambiorane penak banget 500. Orang nganggo. Wes, kamu duduk. Iya. Seperti aku. Oke. Diam. Iya. Ngantaraken panglipur malih sinambi nyrantu tumapa ing adicara babile foto mangeston lumampah setunggal moko sawiji kadang kula kinasih pambiwara kondang saking Ladan Galgiri Nagosari niki teng mriku dados mudin Pak enjing mau bar mocong langsung mriki alhamdulillah Lah jenengan kapan masuk iki? mboten jangan kula pocong mboten napa kula kenten mawon nggih Kula dek wonten wonten sisa kain kok. ora malah aku mbok pocong nang kosik Din. Aku jek pengen urip. Yo, Dik Ina jumeneng. Terus wonten kain kok. Mboten, Pak. Bisa mocong aku. Monggo ya. Mikira ngono nak. Ngapa to? Anakku wis di bojo. Iki lho. Piye to? Pak Mudin Galgiri lho. Ora ngene-ngene lho, ngono malah. Napa rong ndek bojo? Dereng isih bujangan kok. Lah. Nyapa gunane ndek manuk? Manuk sing diopeni ning omah kae. Oh, podang kuning to. Oh iya. Amak tratap ngono. Kene rada maju kene. Ki besane ki adoh kok Jogja. Besane pundi? Jogja Parangtritis. Lah kek nitehno apa, Bu? Kapal. Kapal. Kapal napa? Kapalen. Kok kapalen? Lah mlaku. Ki ngene. Piye? Ki pambagyo mboten enten. Halo, guys. Halo guys. Balurai. Cahe tekon. Cahe. Wah, wis. Tak kira nak telepone apa? Kleru ngedeki penyanyi ki aku. Ki ngene. Ki Slaudan Balurah Gilirjo Dono Swanten. Oh nggih no wong dalu. Mbah Yadi yang tuan rumah Mbah Yadi. Tamu riyen Mbah Yadi nggih. Nah, ki komplitane Mbah Lurah SM Prima. Sugih ya? Andekno bojone mung siji. Ampun ngrungokke niki, Pak. Lho biasane ki nek wong sugih bojone loro apa telu. Lah wong nakal ki Pak Lurah ki lurus kok. Iki sone anyar, miksere anyar. Wadino budek baliknya tuh kayak mixer anyar baliknya tuh le. Biar dia mixernya gak balik. Nesu nih kok Pak, budek nesu. Ya lo mixer anyar. Ya lah. Gih. Nah betul penak lah, betul pecat. Dua mereka mau. Benging sithik metu. Nah, iki daunipun apa mau? Tada sing tresno, siap. Seraginan langgam betul. Seraginan. Oke. Lo Susilo, pasti git. Tada sing tresno. Ya. Duet nggih, Pak. Duet. Terusan, Pak. Mboten. Mboten. Bayar ae. Pripun? Gen bayar ae. Bue pundi, Kong? Hah, Bu, sehat, Bu? Sehat. Nah, Sehat. nyawer mriki lho, Bu. Timbangan. Pak. Yo, Mas. Tata sing tresno. Bu. Aku ngadeg po lungguh, Jo. Ngene gue karo Pak Lurah. Iya. Monggo derek saking besan foto riyen, Pak. Monggo, Pak. Estu. Monggo, Pak, foto-foto rumiyin, Pak.
Monggo ingkang badhe foto Nggih, ya, Mas. baru bangi foto riyen, Mbah. Nggih, Mbah. Mbah, mboten foto, Mbah. Dalem. Monggo, derek-derek kadang pisan foto riyen kok. Ya. Lah iki cilik. Monggo Ibu-ibu. Derek foto monggo. Lah, Mbah teko- Lurah foto. Kalih kula napa sing dampingi temen? Karo buke, karo kowe kon napa? Lah kok menawa pengen ganti rasa. Karo maksudnya iki ganti rasa ki foto karo anake wong aku kaya anake ngono lho, Jor. Lah. Kok pikiranmu teko ngendi-ngendi? Anak sakmono gedene nak pangan iki. Ora sembrono iki. Oh, Mbak Yati ki, Mbah. Wes, yo. Rasa terus Dinteke no. selak deres udan. Ayo, saudan. Tresno iki ora mandang sayang seni sayang watan Ajaranmu. Nggih jope Mbah Lurah. Kula kalihna mboten diginake Mbah ndek dalu Mbah. Mbok selo ya yo sikit mboten purun kula enceni kok Mbah saniki kok Mbah. Kula tak rewangi batalke job ya aja awake dhewe ya ndek bengi iki. Ketinggalan Mas sikit mboten purun wong kalih kula. Tak WA iki sikit kondok wis komplit kabeh ngono Mbah Lurah ora gelem. Kowe awan tok wae ngono kok. Sing gelem gak Mbah Lurah. Lah piye? Mas sikit imoh kowe karo aku imoh saiki. Lah ya ora dikandakno ngono lho. Ngo WA malah. Ayo Jah. Ayo tak. Aku. Yo kowe abar aku. Iya ngono nesu tak obong sisan malah kok. Wong iki obong. Tresno iki tasih wonten malih mboten. Tanduk mboten. Napa malih, Kong? Napa? Nderek jenengan napa? Gepeng lagune. Oke. Gepeng nyanyi. Mbah Kakung. Tayub. Mboten. Paruk Doyong. Surabayan. Mboten. Waduh. Manut, Mbah? Napa? Manut. Lan Pak Dewa Jayus wau enjing Tayub. ponoke. Tayub. Paruk Doyong ya. Konful. Paruk Doyong Pak Jayus nggih. Mboten. Mboten. Waduh. Selaut.
Pak Muden niki medalipun pripun? Medale Mas. Pun nggih. Nggih, kula nderek. Nggih monggo. Sampun ya, Pak. Jawah niki. Muden. Medale. Iya. Oh sampun. Pak Muden Lho, dalem. Kuskawarna. Matur nuwun, Pak. Aku jalukno. Kuskawarna. Bos. Aku ora digawe nang. Piye lah. Monggo, Mas. Sawene tuku mixer anyar lho aku ngono. Kowe njaluk dipecat neh kok rumah Mas Ukijo. Non, Kamu gitu apa? Kuskawarna. Oh alah, iya kengko. Kuskawarna. Kos karo warna. Puspawarna. Oh lah nggih. Ingkang mangke dipun pamanut nggih pun Nggih. dipun paringi. Nggih. Lajeng karge manten. Oh nganten derek. Nggih. Amargi nggih napa niki nggih kahananipun nggih Bapak Ibu Lho sedanipun. jam 6 lho, Din. Nggih.